Jo, engko nak terus iso dihukum. Ora wis to mlaku penak. Wis ndang piye iki? Wis suruh naik. Yuk. Iya, ana mah kuwi. Zang. Sing tuku calon raya aku tak ngenteni ding. Ya wis ayo. Wis nang rokok, tak sing rokok. Kenapa nih kene? Nah, bro. Ya main ngerokok tuh. Ora. Ya sing dicoba iki apa? Mau coba. Kak. Karena. Oh, nggih pun tak paranane. Suwun infone. Dia kok kula tak gawe ten kelas. Nggih. Napa le ning kene? Angkruk, Bu. Lah olahragane apa wis bar kok cangkruk? Ampun. Lah sing digawa iki pi apa kok kebal kebul? Ngerokok iya baran. Mboten. Lah wis di gua kuwi apa? Nggih, Bu. Kowe iki sekolah dikongkon belajar ora malah dikongkon ngerokok. Kowe iki kudu banggane ibumu ora malah ngecewakne ibumu njajal nek ibumu genah. Mestine ibumu kecewa karo kowe kabeh. Ini